ngomong bayangke ramoe atiku iki yen pancen bocah karo iki pemotongan sitatati Minta apa ya yang kasih replan andika nasibatnya melihat jalan air putri Celestia terus pisan nyuwaran di kokang rasanya kurang komplit Nduk nih Ken. ya Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepengin sampe jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk nih Ken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono. Engko nek kersa bakal tak wene kenang-kenangan saka aku no. Ya, Tondo Tresno. Yo, turuk, turuk. Monggo hasil. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki. Nggih, assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Salindri pun marem. Sampun, sampun puas. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Lha kok sik to? Oh, sik nganti. Ayo, wis puas kok Nggih. Tegese monggo penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula mau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, sampun Pak. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak, setiap tahun wayangan ngoten. Insyaallah.